Delok-delok si rek beono nang kene. Endi ora liyo kabeh sore wis tatah. Ya kenal iki. Kaono endi? Endi iki? Iki. Duh, endi rek? Iki. Cerak, kaono opo atika es? Seminar kelane ae pencarian baru matu lho ya ana matu sih ini oh iya oh nore opo atika es piro lho kene wae atika es murah kene 1.100.000. Halo. Halo. Sinten iki? Aku sing pesen HP, Mas. Wala sido, HP opo? Oppo A3s. Oh iya, engko langsung tak kirim. Iki alamatmu kirim nang nggone nomor WA aku ya. Wes rame wae rek. Tuh kuwi. Urung polo ae kuwi. Belum kirim lumayan. Telepon lumayan nih. Lo tau, kena gaya rekreasi. Tas ngadek kalau telepon mas. Halo? Iki sempatan hem tak? Hem ukuran piro mas? Ukuran M mas. Wah cik, oh no setoke, tenang aja, gue langsung tak pake itu. Alamatnya gue tak kirim mas. Walah, yo siap, oke. Alah kok, ngono sempatan mana, alhamdulillah. Opo iki rek? Loh, sing pesen HP iki, sing angkat. Halo, HP ini nang dikirim, Mas. Celak kanggo. Ola. Oh iya, langsung tak kirim. Yo. Tas ngadek kok telepon mana? Halo. Demi nang dikirim, Mas. Celak di rekreasi lho. Ola yo, mari langsung tak kirim. Alhamdulillah, aku pesenan. Yes, kayak ini. Arek situ ini rezeki ini. Alhamdulillah, mari karek ngirim tok. Siap ready pokoknya. Eh, karek ngadai resep tok. Langsung jadi mari siap oleh rezeki. Here we go. Oh my al dan RT telu nang ndi? Niku lho Mas. Walai kok. Oh ya. Assalamualaikum. Salam. Mas sampeyan jenenge Aldan lho. Oh nggih. Iki Mas wonten market.
masih diterima opis kan dancing lagi. Lah kok klambi iki? Keliru Mas Dep, ben pesen barang keliru ae ya Allah. Mohon bersabar, ini ujian. Mohon bersabar, ini ujian. Ujian dari Allah. Itu apa itu? Lah di videoin tuh temenan nih. Alhamdulillah bos, you say I make you nervous, a tragedy, I'm a beautiful disaster, a reckoning, you wonder how I got this way. You think I'm someone to be saved, someone to clean up and tame, oh some things never change, never change.